Selanjutnya sebagai Sarip Tambak Yoso akan diperankan Joglidik. Mbok aja kagak sik. Lho, piye le? Ana apa le? Ora enak apa-apa, Mbok. Eh. Lah kok gak enak apa-apa? Sik aja ngomong. MC-ne urung tutuk ge. Oh, peran berikutnya sebagai tentara Walanda atau tentara Belanda diperankan oleh Jogrutuk. Yo! Para pengunjung sekalian, itulah peran-peran yang akan dibawakan dengan sebuah cerita Sarip Tambak Yoso sebagai MC. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo panjenengan. Wis monggo MC-ne prai, saiki sampean yang berperan yang harus menguasai panggung. Kayak iki dapuk apa anu lho. Lah karo jawane kon dandan ngene iki. Lah iya wong ben kita tampil beda anu. Oh, oke. Okay. Ya. Sarip kula lakon. Ya. Walanda Mas Jogrutuk mboke Sarip Pipit Sugino. Pipit Sugino dadi mbokku. Wah iya jan. Mboke kaya lapangan iki koyo. Weh nyenengke. Mboke baratus. Ayo ben to, ayo sampe dadi Walanda. Wayahe ngono iki jarite iki dicopot. Loh. Lah makke malah girap-girap lek. Lah niku lek jarike dicopot lah katoke tulisane Doraemon. Ya susah to. Ora. Ora. Kowe iki jane Londo apa blantik wedhus? Awong orang Londo ni belas. Orang Londo ni apa enek Londo kok brengose mluwer-mluwer. Ora tau remi we. Nyapa? Londo cek e to brengose ngene iki. Ayo wong Londo kok mbekingking. Godhek kaya gretelan pancing. Lah, pas ora pas. Walah, golek pangeran samplokane kok dadi ngene. Beh. Ayo, sini. Ayo wis omong apa aku. Ngene iki. Loh, sampean kose urung metu. Ning wis ngerti perane Londo. Ngerti ra? Kowe aja metu dhisik. Dik, mun kowe wae ngetok. Hadirin yang berbahagia. Aku nanti usik eh usik ini gini aku lagi meturono. Bagaimana ringkas cerita pada malam hari ini langsung gini dengan sebuah cerita Sarip Tambak Yoso dengan kemerdekaan RI yang ke-79 pagelaran Ki Minto Darmono akan menggelar satu pagelaran lutruk gaya baru Sarip Tambak Yoso. Kami tegaskan Sarip akan diperankan oleh Cak Jo Klitik. Mbok Sarip. Iya le, kaget aku. Akan diperankan oleh sinten Mas? Pipit Pipit Sugino. Pipit Sugino. Walanda, ada apa? Urung. Tak omongke. Walanda akan diperankan oleh Cak Jok Luduk. Angger sirep, berine tabuh. Dung tak tong, tang tung das ngono ben rame. Bagaimana ringkas cerita pada malam hari ini? Kami sajikan pagelaran ludruk Sarip Tambak Yoso. Banter aja eman-eman. Mas, mabuh ngimi-ngimi baleni. Sarip Tambak Yoso duwer lho. Nek perlu kuwi gong beri mencolot ngenehi sing bonang. Lah. Ayo. Sarip Tambak Yoso. Nah, yo ngono. Rodok kreatif pitik to. Metu sik.
Metuas, wah londok budek kiram. Sampai ki metuase urung wae metu. Suwo se, metuse, ngono. Aku tak karo mbok sik. Aku dong. Loh, engko nek wae metu-metu ngono lho. Angger tung tak tok metu sampean ngono lho. Ayo, awas. Metu angel men angger tung tak dong metu ngono. Masalah. Malah kayak juragan nanas lho bocah. Yo. Mbok, aja kaget. Salim, sing teko mbok. Mbok, ana apa, Gen? Katanya apa ya apa, Mbok? Ing wektu dina iki Sarep lagi wae peperangan ambek Walanda. Lho, Londo, iya le. Ana apa-apane ndok tanah Jawa? Sarep sing bakal meni sabelo, Mbok. Iya. Ing papan kene bukti kanggo bektiku marang negaraku. Simbok gak perlu was-was, gak perlu wedi, Mbok. Suwo. Lan kowe aja kuwatir le Sarep ngono, Cekak. Kowe iki rada kenyi. Ha coba. Lan kowe aja wedi le Sarep, tak warai. Dereng ngomong dipaido cacah. Iya, terokno pae. Lan kowe aja wedi Sarep, ngono coba. Lan kowe aja wedi Sarep. Kowe mesine ngerti pengapesane Londo ki apa? Suwo. Kowe mesine ngerti pengapesane Londo kuwi apa? Angger engko metu as Londo mesti mlayu. Sik iki kok iki dalangmu ketoke kakean remi to. Anu, bangun metu as piye to, Pak? Niku diarani pekat penyakit masyarakat. Cegah lek. Aku sak cegah lek kuwi maratua iso dadi mungsuhe. Gua kertu kliru e matane. Ora mung maratua dadi mungsuh, rombongan yoga-yoga ya mungsuh. Bangsane sampe ngomong rodok kemrecek kayak manuk beranjangan ngono kae lho. Sing pripun kok salah kosakata mengke kulo. Wis pokoke anggere Surabaya ya apa lek kon niku ndak kandhani tetuk kono tetuk kene. Ah pokoke manut intine simbok kok yen ono apa-apa simbok sing kepiye? Nah, simbok ngono lho. Intine anak kudu manut karo simbok. Ngono sing kemrecek ngono. Jajah. Wala gak ya apa to lek? Lek kok ana apa-apane simbokku karo sapa to lele? Simbok iki wis dhewe ditinggal mati bapakmu. Aja samar. Ya apa? Yen simbok galo gandenge tak gleno kami tuwa kene, Mbok. Lho. Lah dalah. Kami tuane wis duwe bojo. Kami tuane metik tanpa gigi. Eh, iki kok. Ayo. Bapake teng kono. Ndok papan kene. Piye to? Simbok tetep gak usah gigrik. Sarep tetep ndok sandingi simbok. Simbok uga ning sandinge Sarep. Yen samongso-mongso Sarep tumekaning pati, simbok sing bisa ngudaneni apa sing dadi kekarepaning Sarep, Mbok. Wis, aja kuwatir le. Ngati-ati lho, ngudaneni engko simbok sing iso ngudani engko ngono. Eh dalangi kulino sobo komplek ini lho. Omongane kok ngudani kok ngudani piye kok iso. Wis lek ngantek serontolen. Ha nek iki dudali mlayu melah kaya tahu bulat. Ayo tinggal lep kok iso. Ayo. Mbok. Iya le. Loh kok kaya wedhus lho ta? Iya le. Suara kowe iki yo aneh kok. Simboke Sarep gagah wong Sarep iki pahlawan kok iso. Alah Rip, simbok iki mung ijen lho Rip, bature urip iki mung awakmu. Kok kowe musuhan karo Londo to Rip, ngemano mbokmu ngono lho. Anduke uculana ben digenteni iki lho. Jenengan iki marahi ning malah kakean kok iso. Marahi sithik mawon iki ben iso nampa. Oh. Anu andukmu lek mung nggowo hotel ndi lho kuwi. Ora ning hotel lho Mas, aku tumbas. Sri. Kok tekan Sri opo? Hei, Mbok. Palondo wis tumuk-tumuk. Ndoleki Sarep ndok papan kene. Ya apa le, Le? Simbok iki panggah kuwatir mikir lho, Le. Sawetara simbok ngadepi Walanda. Sarep ndak ngawat-ngawati saka sisih mburi ya, Mbok. Iya, sing kebak nganti-nganti ya, Le. Yen nganti simbok cilike beset gedine tatu. Sarep
sing bakal ngenteke walung tuh. Pengestune si mbok kanggo kowe le. Sare padepono dhisik mbok. Iya sing kebangan ati-ati ya le ya. Sare! Sare! Awas berine. Beri ini karena beduknya teges ini ngimbui pitong ewu setengah wani. Kan iku sopo? Bisu ta? Aku sopo mas? Lah kucluk ini kok iso. Kok teko aku gitu? Eh teko sutradara ini kita kok iso. Kulo dadi apa Pak Minto? Ya, Londo. Totok manik aku tekokno lho mas. Eh, beh, layakno bakul sepatu, sepatunya dinggo webar didol. Yes. And saya Londo Kerendil Belandi. And kamu siapa, ha? Wow, kan Londo sing peperangan karo anakku mau kowe. Yo. Kaya apa kowe kau peperangan karo anakku? And kamu siapa, ha? Aku mbokne Sarip. Kok gudi ya? Oh iya. Aku ngambas gudi. Di mana Sarip, ha? Tak delik nih. Di mana Sarip? Tak delik nih. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sebenarnya Sarip, and kamu akan saya cis tipis-tipis. Oh, itu sungguh enak. Lah iki Mbok Sarip yo gragas. Lah wit ana. Ketok iki Mbok Sarip mboten butuh ngene. Loh, lah wit ana rondo to, rondo. Lah cara aku dadi londone mumpung Sarip renek yo ndange dicis, tipis-tipis. Di mana cisnya? Aduh. Eh. Di mana Sarip? Kon takon anakku nok ndi? Ya. Nek mburi ke lho. Paranono dhewe. Nek kono ka lho. Ki wong wedok pucuk arep bokot ora ketok blas to, Pak. Wis maido nek. Londo kaya. Di mana Sarip, Pak? Ah, cuthik. Sarip di mana? Ki londo kelek stunting ngene iki. Ning pawon ka lho, anakku. Walon. Lek Minto, ha? Aja melu guyu. Kok kene guyu kalau melu guyu iki malah. Sopo sing guyu? Tapi mau. Kapan? Iki. Guyu piye? Lek Minto. Aja melu guyu. Sing guyu ben londone to. Iya. Oh, ketoke dalange ya kena gejala kentir iki ya. Ayo kenulak. Iki eko. Mic-mu pakai eko. Walon to. Ada apa? Kon wis wani mlebu ndok papan kin. Kon teges wis wani jajan ndok omahe Sarip. Gak wedi kon ngadepi Sarip. Siapa? Kondange Sarip. Wiwit sisih wetan tumekaning kulon. Das piro wae wis ndak seret omahe Sarip. Walu to. Aja mung trimo kon sing maju ndok ngarepe Sarip. Sewu cacahe Sarip gak bakal mundur. Belanda tidak akan pernah takut untuk menghadapi Sarip karena Sarip adalah penghalang bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu.
ditontok ndok omahe Sarip. Ndase Sarip tandasmu sing gemblodong ndok papan iki. Tentukan kamu atau yang mati di medan perang ini. Mumblot dhuwur kaya manuk beranjangan kopat kapito kaya buntute ula. Tapak angin. Sarip gak bakal mundur. Buktike kon taku sing mati ndok papan kini. Tentukan. Mbok. Ana apa nih? Ing papan kini Sarip bakal pamit marang simbok. Yen nono tetesing getih Sarip ora ana liya mung simboke Sarip sing bisa mampetke kahanan iki. Iya le, sing kebak pangati-ati yo, Ger. Njaluk donga pangestumu yo, Mbok. Simbok mung kowe sing baturi. Nah, linggo-linggo kono, linggo kono. Mbok linggo kono ora apa-apa. Mbok linggo kene. Oh, alah kene to. Nah, linggo kene. Muga-muga ora jeplok. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Aman nggih? Heeh. Lah iya, kok ngene. Jaluk donga pangestu simbok sik. Kene. Oh, sare mbok mi. Saripe ndodok, saripe ndodok. Oh, wis gedhe kok saripe. Alah. Dongane simbok kaku. Apa iki? Lho, lah piye? Lah jaman biyen kan dingane. Jaman biyen jaman biyen iki. Ya kuwi sing ya kuwi sing dari cis tipis-tipis. Jaman biyen jaman biyen biasa ae ora kok. Ya kan diraupi tapi ya simbok. Kuwi ora diraupi kuwi jenenge mbok lewak. Lek dilawak lek dirogoh. Mangsane. Ora kok yo. Nah dicekel pundake. Terus dilus-lus bathuke. Terus dikon malah arep dicekoki. Abdole wong tuwa kuwi le anak manut ning pangkone ibu njur didongani. Kuwi cara saiki ridho Allah fi ridho waliden wasuta Allah fi sutil waliden. Nah, iku lho maksudku. Nah, yo pangkone mboke dikekep. Kanggo kok ayane. Apa? Dikekep ngene. Peh. Tahu tak kekep ambrek teh tubruk justru kuwi sing mandi. Wah. Jaluk donga pangestumu ya, Mbok. Ha yo. Dongane simbok kanggo kon le. Sing kebak pangati-ati ya, Ger ya. Muga-muga gak ana apa-apa ya, Mbok. Muga-muga gak ana apa-apa. Aduh. Sing sareh to, Peh. Ya ampun, ya ampun. Simbok aja dadah. Yen ana apa-apa Sarip, simbok bakal mangerteni. Ya sing kebak pangati-ati, Ger. Tak tuwonyoni. Wah iki mbokku. Iki mbokku kok arepe nyuwun. Londone ya pengen dingenekne to. Ayo beda urusannya kok iso. Ya pengen ngono lho aku iki. Sarip. Aku ya pengen dilewak lho, Mas. Yo iki jenenge Sarip. Lian pengen pecah dasmu untuk papan gini. Rasakno. Belanda tidak akan pernah takut kepada Sarip. Kalau Sarip tetap keras kepala tidak mau bergabung dengan bangsa saya, Sarip akan saya bunuh di medan perang ini. Gak ono tinane Sarip pergi mati. Lekno matamu Waldo. Hei, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh. Jaluk donga pangestumu ya. Ayo sing ngati. Masyaallah. Ya Allah, ya Allah. Sing bengkol. Muga-muga Sarip gak ono apa. Ya sing kebak ati-ati. Mari kita berperang. Tentukan kamu atau saya yang mati. Bukteke Walondo. Kau Sarip sing mati to, Pak. Hoi. Husa ho ha on. Jaluk dong. Jaluk donga pangestumu ya. Sing sareh. Masak ludruke sewengi mek cipuan tok ya. Melu aku, melu. Pripun? Jaluk dikeprai. Tu, ceng. Ya ampun.
dalange merangsang. Lek. Ampun, Pak. Lek to. Napa? Lek to. Heh. Lah bojomu melu lho. Dalang gagas. Eh, tak omongi, Lek. Lek karo iki aman, lek karo iki mati sek. Ya kita jujur kita. Kene, Pak, rada rene, Pak. Sik kebak, Pak, hati-hati ya, Ger. Ya. Cangkemku duduk mik, Pak. Ganjaran iki ya ngono kuwi. Lah wis gragas kok. Lah wis tekno kon sareh gak iso. Hap. Yo. Terus ya iya awas oh ah eh oh at awas jotos iya ot at it iya yo ah to ngapa perang wis mari sampean kok terusne kene iki perang wis mari pengah dagdag-dagdag kulo iki ya karo sing gak ganjel to ganjel to ngono lho ngono iki ya ngomong wis bar cak. Wis tak menang wis. Dalang wae tukang patri ya men. Wah kene sik serius kok. Oh, jenjo. Lah yen ora rong dina iki ngono kuwi. Pas. Mamiku. Hei. Awakmu panggah ngono aku kok melu ngono lho. Lho, lek melu ngene oke, tapi yo 200. Klekor kena buntut. Dok lucuk. Bukti. Bukti iki. Sarep. Sik. Wah, sawenep. Ayo. Ala aku kok guyu. Terus bapak sadel doke guyu. Sik, sawenep lan iki. Thank you.
Kon gak mati untuk papan kini. Sekti. Tidak akan mati Belanda kalau melawan Salib. Aret kulo mencolot ning kene iki. Dirayahi kabeh kowe enak sing sik urip. Anakku ya aku mati to. Ah, mati. Ditriti, aja-aja enak sing sik urip. Mati to rep, sing sik urip pura. Heh, kok mati to rep anake Simbok? Salib sudah mati di tangan saya. Kamu apa? Akan saya aja bergabung dengan bangsa saya. Ora sudi. Yen Simbok isih ana ning donya iki, Sarip gak bakal iso mati. Mana bisa? Gak bakal iso. Yo. Carane deloken. Masa Sarip kena masa uripe Sarip kena sekop-sekop. Sarip gak bakalan mati. Yen Simbok sik meger-meger ndok sandingi Sarip. Hei, malu ndok. Apa? Tokno kastenmu, tokno gamanmu, kroco nawak ra bakal mundur. Jangan saya bunuh. Hei. Sarip gak kuat, Mbok. Sarip. Strapless sing bler iki lho. Anakku mati, Mbok. Gak
Kondak urip. Wong kualek. Iki kualek neh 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 neh. Kurang kurang kualek iki kurang tangane iki. Sik sik. Sik. Posisine kleru. Baleni neh. Matur nuwun ya, Mbok. Ora ketang sak tetes tekamu. Pamit. Bisa nambani jualan ragaku, Mbok. Pamit to. Dalem. Nyapa? Ijol, Pak. Ijol nyapa to? Aku tak dadi sarep. Lah wong wis dadi londo dhewe-dhewe kok dadi sarep ki ngopo? Ben awakmu e. Lho, lah ngopo? Aku tak dadi sarep endi ya? Lah wis dadi londo pakaiane kuwi kok iso sarep. Aku lak golek tambah anyang-anyangan sithik ya. Golek tambah anyang-anyangan piye jajan? Ayo wis ben ngono coba. Ben napa to, Pak? Wis, ndang. Golek pas dulu ndang untuk suwi ya. Tak suwi ya. En kamu walondo akan aku tembak dari sini. Apa kui? Pistol. Lah kerdus no. Itu tak pistol gitu. Oh. En kamu sakti sekali. En salib kalau melawan senjata. Kamu tidak mati saya tembak? Tidak akan.